Lah nang kono tayuh iku kala mangsa nuduhke karmane utawa upen-upenane. Ngono iku dadi supaya cara wong nyambut gawe luwih mempeng. Senengane apa kopi, apa teh, upamane ngono iku. Lek wong biyen ngarani pusaka iku lek pengen ngalih nggon iku ya menehi tayuh. Ngono kuwi. Oh. Lan cetha. Nggih. Aku papakno ana kono. Ngono, Le. Lah, pusakane Pak Kudi ya to, kejaba sing diwenehke aku. Iku isih ana sing jenenge Wesitawa karo Cacing Kanil. Iku diwenehke sing jenenge Pak Debijan. Sing omahe lor kono. Lah malah Pak De nate metuki pancen iku njaluk ngalih nggon. Dadi Pak Gede ku entuk tayuh. Tayuh keris tadi. Heeh. Nah, napa tosan aji ya. Nah, ini tiang-tiang. Nah, niko teng video sing nate dirembuk. Nah, niko kan wonten tayuh. Sasmita, petunjuk. Nah, petunjuk niku kan pirasa pade lewat mimpi. Nah, biasane sing sering niki mimpi-mimpi napa mawon. Nah, terus niku artine napa mimpi niku, Pak? Oh, nggih. Ngene lho ya. Wong nayuh iku lek sing jeneng pusaka ya kaya sing dirembuk kan kepengin weruh siji isine Nggih. Kadang-kadang apa gunane lan sing ana kono iku jenenge sapa. Ya ta? Nggih, Ade. Nah, jroning nayuh nek iku mengko tegese tayuhe iso metu ya to menehi pituduh iku iso rupa apa wae le. Dadi gegambarane kadang-kadang kepethuk wong sing neng kono samper sanak sedulure. Mirip. Nggih. Terus kondo. Nggih. Kadang-kadang aku ki sapa? Ngono dadi iso wujud wong jroning pen mau. Nggih. Lah wong iku mau kala mangsa ya wong sing paling cedhak yaiku sanak sedulure, kulawargane. Ngono iku dienggo si tayuhku mau supaya sing diwene tayuh iku bendang cetha. Mulane kalau mangsa sing gampang petuk mesti upama wujud wong ya sanak sedulur kulawargane. Nggih. Iso mung wujud sasmita, tegese mung tembung. Lah, tembung mau trep karo apa sing dikarepke sing nayuh. Maksude dheweke ngaku. Aku jenengku iki. Namine etosane niku. Nggih. Lah. Kala mangsa nek jlentreh iso ngandhake aku iku pangananku utawa kesenenganku iki. Gunane tinggi ngene lah. Malah kala mangsa ngene le seperangan si wong kang duwe wis aji mau wis ngerti upamane Sombro ya ta Sombro sing damel tetanen. Nah iku gunane kan wis genah iku pancen bener-bener kanggo tetanen le. Jadi kebulajer Sombro nek kebulajer iku nggo tani ternak tegese raja kaya nek Sombro nggo tani nenandur iku wis cetha gunane. Lah neng kono tayuh iku kala mangsa
nuduhke karmane utawa upen-upenane. Nggih. Ngono iku dadi supaya cara wong nyambut gawe luwih mempeng. Nggih. Senengane apa kopi, apa teh, upamane ngono iku. Lek rokok apa rokok kobot, apa rokok putih. Lah iku pancen sok kandha. Ngono iku le. Lah apa ya nyata mulane Pakde sing dirembuk iku kahanan sing wis nate Pakde diceritani simbah-simbah biyen lan simbah-simbah biyen temen-temen entuk tayuh sing sangka pusaka kang diopeni mau. Nah, niki wonten niki Pak wonten tiyang Pak Sudarsono nih. Kakekku punya kiai kebolajer, Mbah. Nah, Nggih. iku bagus banget iku. Dadi kebolajer iku ya iku mau tani Rajakaya, tani ternak iku masih disambi tani nandur ya becik wae le sing cetha kuwi gunane kanggo wong tani. Sombro kebolajer iku pancen bener-bener kanggo wong tani. Dadi upama sombro khususe sombro iku nggo tani nandur ning upama sing duwe mau nyambi ya opan-opan Rajakaya ya becik wae mergo kuncine neng tani mau. Iki kesaksian langsung. Betul banget, Mbah. Untuk tani itu, Mbah. Nah, ya to. Ngono iku. Mula dasare Pakde iki pancen sing wis ditindakake simbah-simbah biyen. Kejaba iku upamane wong iku kadang-kadang ora dinyono, ora mikir iku entuk tayuh le. Oh, ngoten. Contoh zaman iku lek iku malah Pakde dhewe nate le ngenyangi. Nggih. Zaman semono iku Pakde iku ning jerone ipen iku mlaku-mlaku ana pinggir kali. Lah kali iku ora ana banyune. Terus Pakde ku njegur nyang kali. Lah weruh-weruh Pakde ku dirangkul bangkeane karo bocah cilik. Ngono. Lah bar ngono kira-kira ya to antarane le ngipi ku jarak ora sampai sak wulan. Nggih. Lah Pakde diparingi pusaka karo Pakde. Dadi aku iki diparingi pusaka karo Pakdeku. Oh, ngoten. Heeh, lah ngono iku. Mulane lek wong biyen ngarani pusaka iku lek pengen ngalih nggon iku ya menehi tayuh. Ngono kuwi. Oh. Lan cetha. Nggih. Aku papakno ana kono. Ngono le. Lah pusakane Pak Kudi ya to kejaba sing diwenehke aku iku isih ana sing jenenge Wesitawa karo cacing kanil iku diwenehke sing jenenge Pakde Bejan. Sing omahe lor kono. Lah malah Pakde nate metuki pancen iku njaluk ngalih nggon. Dadi Pak Kudi ku entuk tayuh mulane pusaka iku dudu dagangan. Buktine apa? Nalika iku ora upama diwenehno dhuwit ora kena, ora gelem nampani Pak Gudi. Manjen iku butuh dipindah tangankan. Njaluk ngalih papan. Dadi wiwit biyen anane pancen ngono iku le. Sebab apa? Mulane pusaka iku ora kena didagangke Pakde biyen nang nggon pedine Pakde sing dhisik-dhisik nate ngrembug apa to? Kok sok ya penake nalui cara panganan mendemi ora becik merga sing gawe iku direwangi tirakat puluh-puluhan dina bahkan atusan dina iku mung butuh kanggo ya wis penake magriawa butuh nggo keselamatan nggo apa kono ya to pigunane iku lho sing gawe ae ora wani ngedol. Mulane lek sing kari nemu nganti gaman kok didoli kaya suwak lambi wae ya pangrasaku kurang becik.
bahasa kasarnya kebangetan. Lah Kasarnya iku. Pakde niki napa saged auranya berkurang to Pakde niki wonten Mas Sudarsono malih niki. Tapi mbah setelah bapakku meninggal auranya berkurang atau karena enggak diopeni mbah. Lah sing bener mergo ora diopeni. Hmm. Saiki awake dhewe ya to. Nggih. Yen mung digawek ketok awake dilukok-lukok nek wetenge luwe. Apa ora suda tenagane? Gaweane apa ya ora suda. Padha wae le sing jeneng nang kono mengku ana isine barang kang urip iku ya ora beda wong. Wonten yonine. Lah tegese kono ya butuh diopeni. Mulane lek ora diopeni ya mesti wae cara bocah ya mogok. Ngono kuwi selagine wonge ya ngono. Wong lek wetenge luwe ngelak ora diopeni panggah awake dilukok-lukokne ya malah ambruk cara sepedae ngono mangkokane jebol godine pecah ngono iku. Niki wonten sing maringi gift Pakde niki Mas Muryanto. Matur nuwun niki Mas Muryanto. Mungkin pertanyaannya mungkin dicaosi wangsulan berbahas keris niki. Nggih. Matur nuwun. Monggo Pakde niki dilanjut malih. Dadi iku mulane ya to. Lah beda meneh karo pusaka-pusakane kang luwih ampuh pusakane sing duwe daya gedhe. Pusakane para luhur kuwi sok beda maneh lho. Kala mangsa yaiku sing jeneng Kiai Nagasasra. Nagasasra. Oh, iku kadang-kadang lek ngaton liwat ipen ya wujud ula. Ngono iku le. Nggih. Lah apa ya? Lah perkara ya lan ora iki critane simbah-simbah sing wis nate ngerteni ngono iku le. Saiki suatu contoh ya to. Iki ya sejarah diarani dongeng ya monggo ning crita sing temen. Kaya pusaka Tulungagung. Sing dipapanake ana kanjengan lek nyebut para sepuh-sepuh biyen ning kanjengan yaiku Kiai David utawa Kiai Joko Baru. Iku biyen nek nayo utawa ya metu dayane iku ya wujud ula gedhe le ngono iku. Jalaran iku kekuatane alami. Dadi ora iso pudar iku dudu isen mancen anane wiwit dheweke ana wis nggawa daya ngono kuwi mula ora iso pudar. Lah iku mulane supaya nang kono kuwi daya kekuatane ben lantur, ben langgeng, ben lestari, mula ya tetep diopeni. Contone yen pendak Wulan Sura ya dijamasi ngono iku. Ya akeh sing padha melek-melekan kalebu Pakde ya wis nate melu tirakatan melekan sambil ura-ura maca patan ana kono. Ngono kuwi. Nggih. Ngono iku. Kalau teman bapakku udah meninggal juga punya keris Kiai Pulang Geni. Sami ya. Pakde. Iya. Heeh, apik iku. Lek niki Pakde lek gunane keris tilamupih. Tilamupih iku Pakde dhisik wis tau ngrembug. Nggih. Tilamupih iku sak temene ana judune le, lek iso kagungan loro apik, siji tilamupih, sijine tilam sari. Oh, sepaket. Heeh, iku sak paket iku lanang wadon le. Nggih. Dadi tilamupih iku sing lanang, tilam sari wadon. Lah wong lek duwe iku perbawane nyang wong sing duwe iku adem tentrem, arang goreh karo kulawarga tegese karo bateh antarane lanang karo wadon bojone iku arang goreh isine mung Ayem tentrem. Iku dayane ngono iku. Lan yo nang kono ki piye ya wong iku gampang ditresnani wong, dayane ngono sengsem. Iki ya sengsem. Iku. Niki wonten tambahan malih napa? Ya sapatore iku mau ya to sing wis direteni Pakde, mbok nosok Pakde nemu maneh ya perlu dirembug kena-kena wae. Iki kados
di like riyen Pak. Like riyen, Ya, di subscribe riyen. muga-muga sedulure dhewe kersa Nggih. maringi subscribe, Nggih. like ya. Ini tidak bosan-bosannya mengingatkan Pak De. Nggih. Heeh. Matur sembah nuwun Pak De. Iya, Nak. Ya. Mugi-mugi saged pinanggih malih Amin. video selajengipun. Ya. Rahayu, rahayu, rahayu sagung dumadi. Rahayu, rahayu, rahayu sagung dumadi.